Wilujeng Injang, Bapak Ibu sekalian. Salam sejahtera kagem kita sedaya. Kepareng Praden Pasamuan ngaturi pawartos Pasamuan tanggal 19 Februari 2023 ingkang sepisan pengkutbah tamu. <tuh> Pada ibadah hari ini Minggu 19 Februari 2023 di Pemandan Pandanan akan dilayani oleh Bapak Anton Hartoyo dari GKJTU Jemaat Kendal Tangendal Samirono. Majelis dan segenap jemaat GKJ Saliputih mengucapkan terima kasih atas pelayanan yang diberikan. Kiranya firman yang disampaikan akan bermanfaat dan memperkuat iman kepercayaan warga jemaat. Sedangkan di unit Pantai Wreda pada hari Minggu 26 Februari 2023 akan dilayani oleh Bapak Subiakto dari GKJ Randuare Salatiga. Mohon perhatian segenap warga. Ibadah Rabu-Abu Majelis Gereja Salib Putih melalui bidang peribadatan akan menyelenggarakan kebaktian Rabu Abu secara manunggil induk dan pepantan pada hari Rabu tanggal 22 Februari 2023 pukul 6 sore waktu Indonesia bagian barat. Ibadah akan dilayani oleh Bapak Pendeta Adisetyo Kristiyanto dan Vikaris Daniel Adinugroho dengan pengantar bahasa Indonesia. Dalam kebacaan tersebut akan diadakan persembahan satu kali. Mohon perhatian segenap jemaat. Aksi puasa dalam rangka masa prapaskah aksi puasa. Paskah dapat dimulai sejak Minggu 26 Februari 2023, prapaskah yang pertama dan dikumpulkan pada pelatihan jemaat Jumat Agung April 2023. Amplop aksi puasa akan disediakan di gereja mulai minggu pertama bulan Maret 2023 dan mohon dari perhatian segenap jemaat. Pemahaman Alkitab Pemahaman Alkitab untuk wilayah induk diatur sebagai berikut. Pendingan Minggu 19 Februari 2023 jam 11 tempat Bapak Widiono. Wilayah Mendesari 3 Minggu 19 Februari 2023 pukul 6 tempat Bapak tempat Ibu Sunarni untuk wilayah Salib Putih Senin 20 Februari 2023 pukul 7 malam tempat di Aula PW. Wilayah Medosari Limo Kamis 2, tanggal 23 Februari 2023 pukul 7 tempat Bapak Agus Sungai. pemaman Alkitab usia emas Sabtu tanggal 25 Februari 2023 pukul 06.00 tempat Ibu Ari Sulistiani dengan pengantar bahasa Jawa. Perawatan bangku jemaat dan pengadaan inventaris melihat kondisi bangku jemaat yang semakin kusam maka majelis memandang perlu untuk diadakan perawatan bangku jemaat dengan pelitur ulang dan juga perbaikan-perbaikan kecil untuk menunjang kegiatan gereja. Bangku yang dipitur berjumlah kurang lebih 60 dengan biaya 125.000. Sehingga total biaya tersebut sekitar 7.500.000 Sedangkan dalam waktu dekat juga majelis akan menambah inventaris gereja berupa satu TV monitor untuk dipasang di bagian sayap sebelah utara dan selatan agar jemaat yang duduk di bagian tersebut merasa nyaman ketika mengikuti ibadah. Dana yang diperlukan untuk pembelian TV monitor diberikan sebesar 5 juta rupiah sehingga total biaya yang diperlukan sebesar 10 juta rupiah. Dua teralis untuk tiga jendela di ruang kantor gereja. Dana yang diperlukan untuk biaya teralis diperkirakan sebesar 350 ribu rupiah, sehingga total biaya yang diperlukan sebesar 10 juta 50 ribu rupiah. Bagi jemaat yang ber, tergerak dan ingin turut ambil bagian dalam pembiayaan kegiatan ini dapat memberikan persembahan tertunjuk melalui kantong persembahan. Mohon perhatian segenap jemaat. Untuk selanjutnya, persembahan tanggal 12 Februari 2023 sebagai berikut. Persembahan Mingguan Induk jumlah Rp1.232.000, Pantai Reda 164 ribu rupiah dan kartu bulanan dua juta ribu rupiah jumlah semuanya persembahan tiga juta ribu rupiah demikian warta jemaat untuk tanggal 19 februari 2023 jemaat yang dikasih tuhan simangga kita lumuput wonten ing pencawisan pangibadah pang dinten menika lan kita semene sawetawis pasamoan ingkang dipun tresnani dening Gusti semangga kita nyawisaken manah lan luhur asmanipun kanthi kekidungan kidung pasamoan KPJ 11 padha sepisan lan kalih Kulo samyo tetunggilan, Pasaman keadran sungguh. Seramat dan tenter merayu saking kusti ala Romo Kito, lan saking Gusti Yesus Kristus nunggilo engkito seteyo. Dan nunggilo engkito seteyo. Pakaturan. Ayat pambuko, angin kita mengibadah, kabendet saking pangentasan sekawan likur, ayat kaliulas, kang salawelas, 16 engkang mengkatan, Pangeran ya Iwah tumlingandika marang Nabi Musa. Siro munggah ing gunung suwan ing ngarsa ningsun lan tetepa ana ing kono. Nuli siro bakal sun paringi papan watu kang wusun serati angger-anger lan pepakon supaya siro ulango marang wong-wong iku. Bareng Nabi Musa minggah ing gunung, gununge banjur katutupan mega. lan kamulyan ing pangeran Yahweh dumunung ing gunung Sinai. 6 dina lawase anggone katutupan mega, sarto ing dino kaping pitune nabi Musa ditimbali saka ing tengahing mega iku. Kita sambet Kidung pasamuan BMGC 108 poces bisa nanti go nyawisi papan mring Gusti. <coughs> kening doso wonten ing mati sekali likur ayat diep itunganantes sekawan doso Gusti Yesus paring dauh mengkaen paring wang Gusti Yesus Sirro Tresno marang Pangeran alahiro kalawan gumolonging Atiniro lan gumolonging nyawaniro sarto gumolonging Butinro ya iku anger angger kang gede lan luhur Dewi Tini anggar-anggar kang kapindo, kang podo karo iku, iyo iku. Siro tresno yang sak pebadan iro, dikoyo marang awak iro dewi. Kabeh isining toret, lan kitabing para nabi iku gumantung karo anggar-anggar mau Kita nelangsani, karo nombotin saken, nindaken, kersanipun kusti, waten yang panggesangan kita padin tenan, kitung panalongso, Kapit kalamis kawen 142 sekali pada spisan lan 3. tengku pasamuan sami keaturan Datang Dateng saben tiang ingkang sami nelang sani tuso dusani pun lan meratobat. Kaparingan nampeni pawarto sih rahmat saking gusti ingkang kapetik saking kalih petrus setunggal ayat tego. Marko saka panguasane kaalahan. Kita wis padha kaparingane samubarang kang perlu tumrap ing urip kang mursid. Srana wanu marang panjenengane kang wis nimbali kita, Margo saka panguawase kang mulya lan ngeram-eramake. Mekaten pawartosih rahmat saking Gusti. Gusti. Sami kita sami ngsoraaken manah lan badan kita wonten ing ngarsanipun Gusti wonten ing salebeting pandonga sapaat lan pandonga pun kita sami nampi pun Gusti semoga kita sami donga Gusti Allah Romo inggih Gusti ingkang dados stuing pakesangan kawula gusti ingkang kaulo sebat lan kawula sambati wonten ing asma dalem Sang Kristus kepareng ing wanci enjing samangke kawula beragungan paduka pasamuan samuan kagungan paduka kigaji salib putih suwan marwa wonten paduka Gusti inggih kepareng anggenipun kawula sami nglurahaken asma paduka lan kepareng ugi angin kawula sami badhe nampeni dawuh pangandika paduka Gusti kepareng roh paduka ingkang suci tansah ngampingi-ngampingi kawula sami paduka tansah jumeneng wonten ing satlenging batas kawula lan anggen kawula sami nampeni pangandika paduka ing samangke saged ta kawula tampeni ganti lekawaning manah lan temtunipun miturut menapa ingkang dados kersanipun Paduka Gusti angin kawula sami ngecaken menapa ingkang Paduka kersaken wonten ing pakesangan pagesangan kapitadosan kawula wonten ing salebeting minggu transfigurasi meniku kepareng ki tansah ngaosi agenging pangwas Paduka Agenging pakaryan paduka wonten ing gesang kawula para kagungan paduka menika. Rombo kasuwargan. kebareng ing wanci enjing sak menika ugi. Kawula ngaturaken pandonga syafaat kawula. Gusti. Kala ugi donga dumateng pasamuan kakungan paduka ing kaji salipute. Dalasan sak pepantani pun, kebareng paduka tansah paring pangayuman, pangrimat, dan paduka ugi ingkang tansah paring berkah kegiatan lan kabagas kuarasan dumateng setahening kagungan paduka pasamuan kikaji salibuti dalasan pepantani pun. Sang Gusti angin kawula sami kelampahi menapa ingkang dados pakaryan kawula piambak-piambak paduka ingkang tansah nyarengi paduka ingkang tansah paring panuntun dumateng kawula sedaya Gusti keparing ugi kawula masrahaken sedaya bradataning pasamuan saya menika bradataning pasamuan ing induk, menopot ini wonten ing pepandan Pauko tansah kepareng tansah paringi kawicaksanaan, kaser lan kesabaran angeni pun ninda akan menopo ingkang dados ayahani pun inggih mennikiko nggeriti para kagungan Pauko ing Pasamuan Lan paduko piyambak ingkang bari paring berkah kesagetan. menpak ingkang dados tugas tanggal jabapun menika lan temtunipun setyo pasamuan angenipun ngaosi lan nampeni menopak ingkang dados piwucalipun calipun lan peladosanipun Pra para peradataning pasamuan tanansah ugi Kawlo ausi lan Kaula Tampeni Romo makaatan ugi Kawlo Thetunggo dumateng Bopo Pendito emiritus walius jati Dalasan Berayat Paduka Tansah berkahi Pak pun, Paduka Paringi Kesarasan Kekiatan Kacekapan Wonten Ing Sak Lebeting Pak Wonten Ing Berayat Lan pun Berayat Ageng Bopo emiritus Tansah Dato Kula ndhodho tumraping pagesangan kawula sedaya. Mekaten ugi bapa pendhita, konsulen, bapa adi, ugi paduka tansah berkahi anggenipun leladus wonten ing pundi-pundi papan. Mekaten ugi kawula masraken calon pamulang kawula bapa Daniel Adinugroho. Tentu Gusti sedaya ingkang dipunlampai lan dipunayai mennego tentu tansah mbeahaken panuntun pangereh paduko Se sedderek Ka menikatahmu gemi menopo ingkang dados tanggal jawabipun menopo malih anggeni pun nyawisen diri mana lan sedayanipun angenni pun badhe lumebet wonten ing upacara pentapisan wonten ing ulan Mei ingkang badhe kelampahan menika. Paduka tansah kepareng berkahi dhuh Gusti. Saehingga Bapak Vikaris Daniel Adinugroho menika dados abdi paduka ingkang setia tuhu lan dados pamulang kawula doyo, lan tentu tansah ngajeng-ajeng panuntun lan berkah patuko saehingga ingkang dipun lampahi sak mangke inggih menika namung miturut menapa ingkang dados pangreh lan panuntun patuko Romo, kawula ugi masraken berayat, Kaulo setunggalan setunggalipun Paduka berkai Paduka tansah ayomi Langkung malih porot yang sepuh kawulo Anggeni pun mulang Poro anak-anak ipun Paduka luberaken sih kawicaksana lan kesabaran Mekatan angeni pun ngudi Kapetahan yang Paduka tansah paring kegiatan lan berkah. Mekatan ugi kusti, Dumateng anak-anak kawulo sedoyo, Sai, menikau anak-anak kawulo ingkang tasi lenggah, wonten ing pasional nipun, Paduka berkai angin olah pasional nipun. Mekatan ugi anak-anak kawulo ingkang, Nembe patus pedamelan, paduka berkahi dananipun anggenipun padus pedamelan lan anak-anak kawlo ingkang madosi sisihan ugi paduka berkahi lan paduka tedahaken kawula pitados Gusti pilih namung pangreh panuntun paduka ingkang tansah dados andel-andel kawula sedaya kespen wugi Gusti Kawulo ngaturaken poros jelek Kawulo ingkang wekdal mennikkommboen sakit sesarengan makempal wonten ing dalem pamujan ngluhurken asmo paduka sesarengan Iingbu pilih wonten karibetan, paduka paduko Do Gusti paduka ingkang badhe mudraen seddayok karibetanipun, petani pun pilih wonten ingkang nempi sakit paduka jamaah lan paduka paring kesarasan. Romo, kepareng ugi kalau masrahken sedaya ingkang terlibat wonten ing pangibadah menika. Saya menika pemain musik. Saya menika singer, saeng menika operator multimedia lan sanes pun Paduka berkah setanipun Gusti menika dados sarana anggenipun Kau lo saming muji asmo padu ko. Romo, Beteng kesupain ugi, Kau ngaturaken ngaturakan bongsela negari kau lo. Padu berkai gusti, Padu paring pitedah, Dumateng bongsela negari kato langkung-langkung, Dumateng para pemimpin bongso. Saya menika ingkang paling ngandap, Ngantos ingkang paling inggil. paduka ko berkai, Padu ko ugi seh, kawicaksanan sehingga menapa ingkang dados pangajeng-ajeng sedaya kawulaning bangsa menika inggih menika katentreman karaharjan wonten ing pagesanganipun tansah katampi dening sedaya kawulaning bangsa matur nuwun Gusti sejatosipun kathah sanget ingkang dados panyuwunan pasambat kawulo, ananging awit karingkihan kawula kawulo mboten sakit matur setunggal mboko setunggal han gusti bilih badhe kula ngawiningani dados panyuranan pasambat kawula lan kawula nyuwun awit sakadaing dosa kalepatan kawula wonten Gusti kawula Kristus Yesus kepareng kawula ngaturaken pandonga amin bapak ibu ingkang kinasi wonten ing patunggilanipun Gusti kepareng wonten ing injang menika Kitos tampeni wausan inggih menika saking salah seunggaling wausan Injil Matius bab pits Ayatipun ayat setunggal dumugi ayat sanga statussipun jangkepipun menika ayat setunggal ngantos ayat 13. Namun, kablok kepareng bedhe maos ayat setunggal antos dumugi ayat 10 mekaten Gusti <tuh> kamulyake ana ing gunung Sawise 6 dina Petrus Lanyakobus, Sartoyo kanan sedulure kadawan nderek Gusti Yesus minggah ing gunung kang dhuwur perlu miamba Kusthi Yesus Banjur katon santun cahya ana ing ngarepe para sakabat mau pasuryane mencorong kaya srengenge sarta pangageme pangagemane putih sumorot kaya pepadang. tumuli padha dikatingali Nabi Musa lan Nabi Elia kang padha ngandikan panjenengane Petrus banjur matur marang Gusti Yesus Gusti Ibosaini pun pilih kawulosayaa wonten Iing Riki menawi paduka marangaken Kalo badhe damel pondhokan ketiga setunggal kagem paduka setunggal kagem Nabi Musa, Soho setunggalipun malih kagem Nabi Elia Saajrone lagi matur dumadaan ana Mega padang kang ngayomi wong akeh Sarta banjur ana swarakabrungu saka ing sajroning Mega pangan diikane Iki putraning Sun Kekasing Sun Kang damel renaning penggaling Sun iku sia rungokno, kru ngunggu kang mangkonu iku para sakabat padha sumungkem ing bumi lan banget wedi Gusti Yesus banjur nyelak jawili para sakabat sarta ngandika padha ngadheka aja lan bareng padha ndengenge sing katon mung Gusti Yesus piyambak ora ana wong liyane maneh nalika padha mudhun saka ing gunung Gusti Yesus paring piweling marang para sakabate mau pangandikane wah yu iku mau aja kok kandak-kandake marang sopo baik, sadurunge putraning manungsa so kawungake saka ing antarane wong mati. Sepisan malih ayat ingkang kaping 9. Nalika padha mudhun saka ing gunung, Gusti Yesus paring piweling marang para sakapate mau pangandhikane. Wahyu iku mau aja kok kandak kandhake marang sapa wae. Sadurungé putraning manungsa kawungake saka ing antarane wong Hai mekaten Injli Gusti rayu ingkang tansah mirengaken lan nidaken Haleluya <Sessizia> Salom Bapak Ibu sederek sedaya Sami sehat. Puji Gusti. Bapak Ibu ingkang Kinasi Minggu menika inggih menika minggu kalbet minggu transfigurasi. menapa menika minggu transfigurasi saderengipun Gusti Yesus ngampeni kasangsaran Gusti Yesus menika wonten ing ayat-ayat Matius pun, menawi panjenengan sami waos Gusti Yesus menika konfirmasi kalian para pandherekipun inggih menika para sekapet, konfirmasi pitakonipun dumateng para kalau mau. miturut carita wong-wong aku ki sapa menika pitakenipun miturut apa sing kok rungokke menawi kula bahasaken aku ki wonten ugi ingkang paring wangsulan panjenengan meniko wonten ingkang mastani nabi Yokanan pembaptis wonten ugi Engkang ngendiko panjenenganipun meniko nabi Elia lan ugi wonten engkang paring pangandikan panjenengan meniko nabi Yeremia Lah miturut kowe miturut para sakabat kala wau ingkang dipun tageni dening Gusti miturut kowe aku kisopo. sapa wonten ing wawasan saderengipun wonten ing Injil Matius bab 16 menawi mboten kelentu menika ayatipun kula kesupen pilih Simon Petrus menika paring wangsulan. Gusti pilih padukuh menika inggih Mesias. Padukuh menika Mesias, menika wangsulanipun Petrus. Bener kandhamu. Bapak Ibu ingkang kinasih, sak sampunipun sami sesarengan Wawan pangandikan lan konfirmasi antasipun para sekabat kalian Gusti Yesus kala wau nem dinten sak sampunipun Yesus ngajak muridipun menika tiga inggih menika sinten kemawon kala wau Petrus, Yohanan, lan Yakobus. Menika kok namung tiga ingkang dipun ajak dening Gusti minggah wonten ing Redi ingkang inggil menika. Bapak Ibu ingkang kinaseh, kinang kinasih. Artosipun transfigurasi Inggih menika trans menika nemu teges perubahan atau berubah berubah. Lan figur menika saged dipun artosaken figur bentuk utawi rupa. Dados transfigurasi menika nemu teges berubah figur berubah bentuk berubah rupa Bapak Ibu ingkang kiasi wonten ing Gustius Kristus menawi kita ngetut winging wonten ing wawasan Matius Injil Matius bab pitulas kalau wow ayat setunggal dumugi, ayat songo wonten tigang wonten sekawan pitaken dumateng kita tentu ini pun engkang sepisan kenging menopo Gus Yesus menikah perlu minggah wonten ing redi engkang inggil miamba menyatakan dirinya Bapak Ibu ikan kinasi menawi kita tingali kawontenan kawontenan Sak, kita, inng, sak keramean, keramean, ing, kita, ing sak kiwa tengen kita ing sak mangkeh nggih kados pundi keramean-keramean wonten ing kiwa tengen kita kebisingan-kebisingan wonten ing sak kiwa tengen kita menika dadosaken suasana anggen kita sami ngeneng nening wonten ing salebeting manah langkung malih anggen kita sami sowan dhumateng Gusti Allah menika temtu, kata perkawis-perkawis ingkang -perkawis, dadosaken taun wonten ing swasana menika mboten ning malih, mboten teduh malih. Menika menawi kita uh, mastani wonten ing swasana jaman sak menika. Lajeng wonten ing kawontenan Gusti Yesus nalika sawau kados pundi? Gusti Yesus inggih menika mratelakaken wonten ing gang muridipun ngajak minggah wonten ing ardhi ingkang inggil menika sak perlu menyatakan dirinya bilih kealahan tritunggal utawi trinitas meniko estu-estu dipun pahami dipun mangertosi dening para murid menika langkung malih dados seksi ing sak mangke. Awit menawi seksi meniko namung setunggal, meniko boten badai kiat. Milo menawi seksi meniko dipun betahkan temtu minimipun tigo. Milo Gusti Yesus anginipun minggah badai menyatakan dirinya ke Allah Tritunggalipun meniko patus seksi. Katespun dikatosanipun wonten ing ngerti kalau wau. Wonten ing waosan ayat kalih, Gusti Yesus banjur katon santun cahya ana ing ngarepe para sakabat mau, pas mencorong kaya srengenge sarta pengageme putih sumorot kaya pepadang. Dados pas pun, Gusti menika ngedalaken cahya kados srengenge. Kados pundi menawi kita menika Mersani utawi nyawang srengenge, tentu wonten ing paningal kita menika boten betah. Lan pengagemipun smarot. pun, pun boten saged dipun bandingaken kados pundi soroting wonten ing alam donya menika. Sehingga para murid kalau wau wow, sumyot sujud wonten ing bumi. Mboten kuawi dhengeng mirsani dumateng panjenenganipun. Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing padhangelenipun Gusti, lajeng kados pundi? kealahan Tritunggal menika badhe kita sami-sami tinggali Wonten ing transfigurasi menika inggih menika wonten kedadosan wonten ing Redi Kalawau pireng briku wonten mega ingkang nutupi sekada tiang lan wonten swantun wonten swanten saking langit pangantikani pun iki putraning Sun ingkang Sun Kasihi, rungokno pangantikani pun rungokno menika wuujipun Allah Sang Romo Lajeng Gusti Yesus menika wujuding Allah Putra. Iki putra ning sun kang sen kasihi. kados pundi Sang Roh Suci? Sang Roh Suci inggih menika awujud mega ingkang nutupi. Menawi wonten ing pembaptisan, Sang Roh Suci menika awujud manuk duru lan wonten pangandika saking Sang Rama menika nedahaken ge Allah Tritunggalan yo aku iki Allah nedahaken dumateng para murid-murid ingkang dipun ajak kala wau dados pasaksi Engkang samangke dados ngrasakaken menapa ingkang dados pun Gusti lan wonten ing pangandikanipun Gusti sakderengipun dumateng para sakabat Aku kudu mlebu ana ing Yerusalem Aku kudu nampani kasangsaran warna-warni Minonku wujuding lan jangkepipun Engkang dados panggandhikaken pun poro nabi satenging pun menika. Lajeng pitakon salajengipun. Lah kok wonten Musa lan Nabi Elia ingkang dipun tingali dening para sakapat kolowah. Bapak Ibu ingkang kinasi. Menawi kita sami dopun Nabi Musa kata sanget temtuunipun kesamaan utawi ingkang sami kalian Gusti Yesus mennika kesamaan pun wonten bundi antaasipun Nabi Musa lan Gusti Yesus menika mena Nabi Musa menika ugi nami menok ingkang dipun pangandikaaken dening Gusti saderengipun menika dados rancanganipun Gusti nalika Nabi Musa lahir bayi lanang sing lahir bebarengan karo Musa dipun padosi dening Raja Firaun pateni sapa ono bayi lanang sing lair nalika suwawu Gusti Yesus nalika lair ugi bayi-bayi lanang sing lair nalika Gusti Yesus ugi lair kalian raja Herodes dipun padosila dipun pejah lajeng ing salajengipun anggenipun nabi Musa nampeni menapa menika hukum Allah engerti Sinai minggah kalian para abdini pun menika wonten Harun wonten Yusa lan setunggalipun wonten malih sinten kala kesupen menika 3 lan wonten ing mriku wonten ing redi Sinai menika ingkang dipun keparengaken minggah wonten ing nginggil inggih menika namung Nabi Musa lan tigang abdinipun kepareng ngentosi wonten ing sak lebeting papan lan nenggo tak petuk lan wonten ing mriku Nabi Musa inggih kepareng kedah puasa laminipun sekawan sekawandasa dinten sekawan sekawandasa dalu lan nampeni dawuh hukum Taurat menika lajeng Gusti Yesus ugi sami minggah wonten ing redi ingkang inggil lan ngajak dumateng para sakabat kalau kalawau lan ngentosi Gusti Yesus minggah piyambak. Atur pandonga dumateng Gusti Allah. Lan wonten ugi ing mriku Gusti Yesus ugi inggih nindakaken puasa sekawandosa sekawan dosa sekawan. dinten sekawan dosa dalu lan Gusti Yesus inggih beto misi hukum kasih. Lan Nabi Musa anggenipun pikantuk dawuh saking Gusti ingin menika ngemban supados Nabi Musa menika ngentasaken bangsa Israel saking tanah perbudakan. Gusti Yesus ngentasaken para umat manungso saking belenggu dosa kedadosan kedadosan ingkang sami meniku minangka dados musuh menika dados wakil pilih sejatosipun gusti menika sampun rawuh tebih sakderingi pun lajeng kados bundi denning nabi Eliyah Nabi Elia menika dados wakilipun sedaya nabi wonten ing prajanjian lami. Inggih menika nabi ingkang ageng. Nalika jamanipun ratu Isabel. Inggih menika ingkang madosi nabi Elia menika dipun pejai awit nentang poro nabi-nabi palsu lan penyembahan baal. Saking beriku, tentu kamu pun Allah dipun Nabi Elia ingkang namung setunggal tiang saket ngawonaken sekawanatus seket tiang nabi-nabi Baal. Menikoh agengani pun Gusti Allah angenni pun nggem nabi Elia awit saking menika figur nabi Musolan nabi Elia menika minangkat dados wakilpun por nabi sak dering ini pun Gusti Yesus nah, nampei menoopakang dados rancanganipun Gusti Allah ige menika nampeni kasangsaran langkah di pun jangkepi. Milawaten eng wawasan kolo wawu, Petrus eng kang tansah. Keping ini pun, eng kang di pun tingali, di neng bab kato kemawon. Betapa indahnya, betapa hebat, dan betapa tentramnya, kalau kita tinggal di tempat ini, Gusti Yesus. Kalo badi ngedekakan tigang pondokan utawi kemah enggang setunggal kagem paduko enggang setunggal kagem Nabi Musa lan setunggalipun kagem Nabi Elia betapa indah tinggal di tempat ini itu yang dirasakan Petrus namun awet Engkang dipun dalakan saking terus menika buten saking roh Suci ananging menika perkawisgangg nyegah menopo gangg dados pakaryani pun Gusti dateng kawi lucengan pun umat manungs so menika supadosen menika pedamelani pun iblis tenmeni pun Milo Gustisus boten ngeparengku Bapak Ibu ingkang kinasih. Lajeng ingkang kaping tiga. Kenging menapa kok namung 3 murid nggih? Petrus, Yohanan, lan Yakobus. Petrus menika dados batu karang, ingkang kiyat batu karang yang teguh ing salebeting jemaat-jemaatipun Gusti. ke dados landaning para umat kagunganipun ing sak mangke Milo Petrus menika dados rasul ingkang hebat saksampunipun Gusti Yesus menika nggramungken pakarian pun wonten ing alam donya menika lanceanipun ugi nam peni salib ingkang dipun walik kato Spanyolanipun Petrus amargi menawi dipun salib kados Gusti Yesus boten pantes Roma sipun mekaten Lajeng Yohanan menika wonten ing salebeting panggenan pembucalan menika Gusti Yohanan menika nampi wahyu saking Gusti inggih menika wahyu bab menopo ingkang kedadosan wonten ing jaman ingkang kaping kali. wonten ing serat wahyu menika. menika rasul yukanan. lan ingkang kaping tiga, nggih menika Yakobus menika dados rasul ingkang dipun pejai rasul ingkang pertama dipun pejai wonten ing kita Yerusalem. tigang saksi menika. saksi yang agung untuk melanjutkan pakaryhani pun Gusti Yesus Kenapa Tuhan Yesus harus menderita seperti yang sudah disampaikan dalam ayat-ayat sebelumnya Bapak Ibu ingkang kinasi wonten ing patunggilanipun Gusti lajeng menawi kita pitaken ingkang kaping sekawan lajeng maknani pun menopo, Wonten ing peristiwa transfigurasi menika wonten ing pagesangan kula lan panjenengan. Tentu ingkang sepisan inggih menika kita menika kedah berubah. Lajeng ingkang kaping kalih kita saged berbuah lan ngubah kados bundi. Pro sès utawi makna transfigurasi wonten ing salebeting gesang kita berubah menika. Inggih menika kita sesagedipun sageta ngrubah wonten ing salebeting pagesangan kita ingkang pundi ingkang kedah kita tindakaken wonten ing pagesangan kita. Sehingga kita saged nderek nyunaraken cahya pun Gusti wonten ing salbeting pagesangan kita kita asring sesambetan kalian Gusti Yesus sehingga Cayoni pun Gusti Yesus menika ugi badai mantul wonten ing pagesangan kita sage dipun tinggali denning kaah tiang mennika engkang dipun kersakaken Gusti. Lajeng ingkang kaping kalih kados pundi anggen kita saged nuwuhaken woh. Tentunipun ranting menika anggenipun ngedalaken woh menika boten terlepas saking pokok wetipun. witipun. pokok. Ipun menika inggih menika Gusti Yesus. ...lan kita menika ranting-ranting. Engkang sakit ngedalakan wah-wah kesainan. Wah-wah engkang datu saken rahayu. Wawantin engkang salah penting pakesangan kita, wawantin engkang kiewatangan kita. Lan engkang kaping tiga, inggih menika sakit riba. bu angin kita sakitribahumateng poro tiang sakitkiwa kita kita menika ugi dados seksi sesini pun Gusti sinausso kita meikom boten saged mirsani langsung kedatusan nalika suahu ananging kita sami pitados pilihih menopo ingkang dipun pangan diken dening Gusti wonten ing Injil Saya meniko Injil Matius, saya meniko wonten ing Injil Lukas songo ayat kalih ngantos dumugi 13 lan ugi wonten ing Injil Markus songo ayatipun 18 ngantos 30 menika nedahaken Carios ingkang cetha. pilih Allah Tritunggal menika cetha sanget. Kita boten ngantos ragu malih. Kita boten mangu-mangu malih. Allah Tritunggal Nyoto wonten ing cariyos transfigurasi. Transfigurasi menika inggih menika pun Gusti Yesus. Saking kasangsaran nampi ni Saking ngajeng salib Gusti nampeni makuto dados raja sejatos inggih dados gusti ingkang dados pangajeng-ajeng kula lan panjenengan paring kawelujengan monggo bapak ibu ingkang ginasi wonten ing masa transfigurasi sumangga kita saming ngaosi ke Allah tunggal lan kita ugi ngaosi kawontenan kawontenan ing kiwotengen kita kita mendett maknani pun kita kedah kados bundi ngaosi suasana utawi minggu transfigurasi menika wonteni pakesangan kulalan panjengan awit milai wonten ing dinten bu tanggal kali likur wulan meniko, kita sampun lemebet wonten ing wulan utawi Minggu berapapaskah kita sambil ing minggu Rabu Abu nyaweakan mana kita kados pundi Gusti sampun paring dahuh aku kudu mlebu warna ing kutha Yerusalem Nampeni. kasangsaran saran. Bapak ibu yang kakinasi. Semoga kita ausi. Angin kita samin nyawesakan. gesang kita. Wonten ing minggu-minggu sak. Lajengi pun. Wonten ing minggu prapaskah. Minggu menikau. Minggu transfigurasi. Gusti nedahkan kamuliani pun. Gusti Yesus. Yo aku kialah. Lan. lumebet wonten ing Prapaskah ngantos demugi Gusti badhe wungu malih lan pas seksi tigang sekabat kalawau aja pesenipun Gusti Yesus aja mbok kandha-kandhake sadurunging anak manungso kawunguake soko ing pati para ipun kang kinasih. Semoga kita sami lumebet wonten ing dinten salajengipun minggu berapaskah. Minggu transfigurasi menika kita sampun memahami sampun mangartosi kealahan Tritunggal menika. Kamulyanipun Gusti sampun kacetakaken. Kita ugi dados saksi. Gusti Yesus Amin. kita lompat wonten ing wekdal ning sawetawis Waktu ini cekap. saman ingkang kinasih wonten patungn pun Gusti kita keparingan medaldal kagem atur piswu pamuji syukur kita awit sedaya berkah Panglimatipun Gusti tumprarap gesang kita Semoga kita aturkan pis kita, kitahumatan Gusti kanti manah ingkang kebak Raos pamuji syukur lan liloleggaabaning manah ing ping susung kappendet saking Mazmur sangang dasa sanga ayat kalih dumugi tiga Pangeran Yewa iku moho Agung ana ing Sion luhurre ngungkuli sakeheng bangsa kaennggipun saming ngerpekaken pamuji syukur dhumateng asma paduga ingkang agung soho ngegelisi punika Hai panjenenganipun punika suci kita samiatur pisungsung kan dikinantenan pepujen saking KPJ satu wo doso tunggalan ti <Susuk> kawula kasuwargan kepareng kawula ngaturaken agunging panuwun dhumateng Gusti awit sedaya berkah lan panglimatipun paduka wonten ing pagesengan kawula. Kadate Gusti ingkang ing wanci sakmenika Gusti kawula kasedhet no nampeni tetadaning karuhanen kawula lumantar sabdo pangembego paduka Gusti. Ingkang sampun kawula Piring lan kawulo raus-raus Satemah Sabdo panggangan dikau paduka menikau dasaring angin kawulo ngelampai, pake jangan kawulo ing patin tenan. Kepada ngubi kawul ngatora kanpan awit setia berkah arupi dono. Menikau pengisusung kawulo dukusti, paduka tampeni lan paduka berkahi, paduka suce sata mahdhatusaken kaluhuran pun asmo paduka kepareng ugi kawula nutunggal dumateng sederek kawula ingkang tansah nggenaken nggenaken ping susung menika dhumateng paringi berkah lan paduka paringi roh kawicaksanan saengga saged nggenaken ping susung menika kanthi kebak raos tanggal jawab lan tansah nyondhengi kalian karso paduka Matur nuwun Gusti lan sekedap malih kawula badhe menggerakkan papan pangibadah menika suwangsawang-wangsul wonten pamanduan kawula setunggal lan setunggalipun. Kawula nyuwun pangreksan lan panganti patuku Gusti. Patuku paling panuntun wonten ingsak sak lebeting lampah kawula. Lan kawula kepareng tansah pinaringan brayet. Pinaringan kebak raos pekabingahan lan kawilujengan. Matur nuwun Gusti, bantuka menika kawula nyuwunaken asmanipun Gusti kawula Kristus Yesus ingkang sampun paring piwulang dhumateng Rama kawula. sesarengan kalian paksa muamipun gusti ing saurting wedal so papan, sumungguh kita nginggalakan iman kapitasan kita, serono sesarengan ngucapakan pengaken pitados rasuli ingkang mekaten. Kau lo pitajus datang alas sang romo, ingkang moho kawaso, ingkang nita langit kalian bumi, inggih pitados datang Yesus Kristus ingkang putra untang anting gusti kau Ingkang babadaken tining ro suci miya saking prawan Maria. Ingkang ngandhang sangsara so, nalika Pontius Pilatus piatus, ka salib nganti sitho lajeng kaserahaken tumeda da dhateng ka ing tolong panggungan. Ing tikalinten di malis pun saking antasipun tiang pecah lajeng sumengkal dhateng ing swarga dipinarak wonten ing tengenipun alas sang roma ingkang maha sakingiku inggih badhe rawwohipun ngailiti yang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kalo Pilados datang roh suci. Kalo Pithados wontenipun pasamuan Kristen setunggal inggangg suci, Sarta Radin inggih patunggalipun para suci. Punopat ini pangapun tuning dosa kangpun raga sarta gesang melangteng. Simbung kita sami mirengaken pangutusan lan prasetyanipun Gusti Yesus dhumateng kita. Mulane padha lunga sakabeng bangsa padha dadekna waku, lan padha baptis